Kang saya dalu hararas abhyara kang lintang kumedhep Desonya tengah wengi lumrang kantaning pus pita karang nyewan ing pudyanira Sang Dwijawara brengengen lir swaraning madu brangta manungsung rining kembang ana tangis layung Hanyara-kara hanyar iki mandining mangsa diwasaning wanci wis manjing ing Madya Ratri dedep tidhem perbawaning dalu ten wonten janma lumaku ingkang kadulu hamung lintang luku mawa Prabasa Muna sumeblake langit biru ora mung kadadya panuntun kiblating wektu kauryan sasa Dewi Sinawaka hagelar kang taranggana sumewa mesem watuning dalu kating ngapi nasika Cinandra Pindha Kenyarmaja kang wis ndungkap manjing jagating asmara. Mabukuh kang lintang ulus nambung gemak tarung banyak angker mati mesem. Jaka belek mermelek Jaka tumencorong mengku Prabawa. Ngger kancang belah kiblat nenggih lintang Bima Sekti. Katon biru kadya Sang Bima kang lagi kurda merwasa naga Nemburawa. Wahata kaya mangkono. Sakling siring wengi jago kluruk rame kapiyarsi
Semusul bang wetan kang nglalangi daya-daya ratu ing dalu manjing bumi. Kekejer sang Panjarina yakti dadi manggala dutane ngareka kang rasa Siniwaka dadi ginugah isining bawana. Wau to. Dewasaning kagunan ngancik medal ing repat Punakawan. Ora mokal akarya goro-goro. Kentas dening angin bekor kurni tengah puan rengko mandek lontang bumi samudra mulah prakempong urbuakang Gara-gara pungkasaning jaman Kaliyaga ngancik lakuning jaman Kali Sangara. Sinengkalan dahana murub Hanestinata. Jaman Kali Sangara kapérang dadi Tri Sandya Purusa. Tri wilangan 3, Sandya tegese samar. Dene Purusa nenggih jumangkaing mangsa kang lumaku ana jaman kelakone. Sepisan winastan jaman Kala Darmana. Kapindho Kala Watara ingkang pungkasan sinebut jaman Kala Isyaka. Kala wis ngarani wanci Darmana tegese jembar tebaning pikir. Watara werdine kang misahake. Dene Isyaka werdine paugraning urip. Kala Darmana tinengeran tumibaning Karmapala nandur ngunduh hutang nyaur sapa salah bakal seleh. Kala Isyaka akeh wong urip prasaja. Kala Watara sinandi pepangli jemparing lumepas tanpa gendhewa apa ta werdine. Uripe menungsa kridu godaning donya, lali sarak, lali tapa, lali kanca, lali tangga. Akeh wong pinter imane minger, wong wasis lambene lamis. Panguwasa kinarya gada orang iman marang jabatan tanda tangan nggo golek pangan. Wani ngidan orang dalan watone sugih dadakan. Golek duit kakean sanggit, golek kurup carane korup, golek bathi kanthi kolusi. Ora weruh marang pituduh dikandhani malah misuh tanpa rikuh nggunakake pengaruh. Duit negara nekat digasruh rakyat kisruh ya mbuh ora weruh. Wong temen malah kademen, wong jujur akeh sing nganggur. Bener becik malah kecilik, ulangi guru ora ditiru. Masjid gereja ora disobo, kiai ngaji ora dijani, tutur pastor malah kesingkur, pilih main kertu karo mendem saben bengi.
akeh wong kang ora ndalan koncatan kawicaksanan ora weruh ing kasusilan pernatan dienggo dolanan jejeking hukum mung dadi slogan wong cilik sing dadi korban gara-gara dadi pepeling lamun uripe menungsa mampir ngombe saupama jantrane kaya lakune ngrada pati urip beja cilaka kewengku marang purbaning kang kawasa digedhongono dikuncenana menungsa tan bisa enda tekun teberi rejeki bakal lumadi sungkan megawe tumanjane malah dadi kere sapa pradas sregep ngibadah bakal antuk syafaah sapa cidra ngumbar duraka bakal antuk pidana eling dieling wangsaning para pujangga sak beja-bejane wong kang lali sing beja wong kang eling lawan waspada wau to kaya mangkono siriping punang gara-gara jebul Pak Punalawan